Adik balik Kakang Serik. Panglimbang 5 menit dina Ngatlegi tanggal 30 Maret tahun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 15 ayat 1 tekan ayat 3 katerusake ayat 11 tekan ayat 32. Ora gampang nampa wong kang martobat. Apa meneh nek wis nate ketatalan dadi kurban, alot banget anggone bisa aweh pangapura. Maneka panduga ala kang kadangkala campur pitenah nggembuleng ngaru-biru pikiran rikala ana wong martobat. Martobat tenan apa ora kuwi? Paling ada udang di balik batu, ora tulus. Nek ming apus-apus lan lamis bakal tansaya mbilaeni mengkono kira-kira komentar rasa kuwatiri. Prakara untung rugi lumrah dadi landhesan pertimbangan jroning nampa sawijining wong kang martobat. Pratelan cecala bisa padha kita temokake ana diri pribadi anak mbarep ing waosan dina iki. Iki sajak cengkah karo kapribadene sing sajak tuhu ing pambangun turut lan sregep mbiyantu bot repoting wong tuwa. Jebule ing tata lair kang becik mau sumimpen sifat wengis minangka woing rasa drengki lan meri. Adine kang bali kaanggep gawe rugi. Mula si mbarep ora seneng kepara nampik. Dheweke ngetut panduga ala menawa adine ora kira bisa dadi wong kang becik. Dheweke kipa-kipa gemang aweh pangapura. Ayo padha kita larah ketuk underaning perkara. Rikala krungu adine balik, si mbarep gage kepikiran bab warisane. Dheweke bakal kelangan saperangan brana warisan kang wis dadi hake. Asem tenan wong kae. Ngopo teka mrene? Kira-kira mengkono gronjaling atine. Apa meneh dheweke ngerti sifat bapakne kang ora mentalan. Mesti bapake bakal nampa anake kang banget duraka iku kanthi becik. Iki banget ora adil. Sing wis minggat ya kudu sumingkir saka omah karben kapok ora nyepet-nyepeti mata. Dene sing diopeni sing ana omah sing mbangun turut wong tuwa. Mula rasa srike lan rasa drengki sraine ngobong ati kanepsone muntap. Dheweke ngluputake bapakne kang kanthi kebaing welas asih lan tresna nampa baline si ragil sambi ngundat-undat kabecikane dheweke kang ora kawales kanthi sakmestine. Dheweke uga ngumbar omongan ala kalebu kang mbok menawa ngemu pitenah tumuju adine kanthi acas tujuan supaya wong tuwane mbatalake panampane adine sing bali. Dheweke ora nganggep adine meneh ananging nganggep wong liyan brayan kepara mungsuh sing kudu disingkirake saka brayat. Pranyata tresnane si mbarep amung winates brana ora kaya katresnane si bapak kang tulus lan sejati. Para tresna PLM kinasih, angel ngapura pepodo, angel nampa sedulur kang kupiya mertobat, mujudake sawijining kawinatesan kita minangka wong sekeng. Tak kira kita kabeh nate nglakoni. Ing kalodhangan iki aku ngajak panjenengan kabeh pandemen PLM padha nyawang lelimbang pengalaman kepungkur kapan sifat simbarep kang serik rikala ana wong luput lan dosa bali martobat timbul. Apa ing telenging ati isih ana rasa awel ngedumel andum kabecikan marang sedulur kang kaanggep luput lan dosa. Martobat mono uga ateges wani nampa sedulur liya kang martobat. Marga kanthi mengkono awake dhewe ngakoni sekeng sarta gampang tumindak luput lan dosa. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamolas kawula munjuk sembah nuwun awit Gusti Yesus ingkang sampun mucal wigatos bab raos serik amrih saged nampi sesami.
Kawula sadar bilih saklami menika sipat lari mbarep taksih tuwuh ngrembaka ing diri kawula. Kawula nglenggana sipat boten prayoga menika sarta keduwung. Mugi panjenengan kersa ngapunten kalepatan menika. Amin. Kunjung asmetalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.